Bu. Sakarepe laras, mawut laras nggih. Ansur laras dan mawut laras. Alhamdulillah iso ditimbali ana ing latah. Puthuk Karangsari Semen. Alhamdulillah ya muga-muga sing disuwun warga ing latah kene kanthi anane adicara basa dusun iki tambah sansaya guyub, tambah sansaya rukun, saya kompak, saya pokoke diparingi sehat bagas waras, diparingi ayom ayem tata titi tentrem. Ren, rene yo. Aku nek ora diiringi brajangan Surabaya ora gelem. Oh iya. Klong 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 klong. Ya. Outfit-e anyar. Lah iya. Alhamdulillah. Ya, kuwi sing maringi Mas Joko Buto Madu. Ya. Persis. Lara saiki wonge. Lah iya, mau panas awake. Lah iya. Heeh. Iya, ya ngene iki wong dadi gaweane nek aku rung mayang kuwi dhek iso gawani kerisku. Persis iki yo ngene iki diindhik ngene iki kerisane di apa di selempangke ngentah disusuke ngentas ngene iki. Lah iya. Persis percel. Lah iya. Lah iya. Lah iya Mas Joko garwane Mbak U. Mas. Alhamdulillah matur sembah nuwun sanget muga-muga Mas Joko diparingi rejeki sing
langkung kathah lan barokah kamresane Gusti Allah ren. Amin. Sekeluarga diparingi sehat. Ya. Amin. Lah ya. Ya matur nuwun banget. Aku ya dinae gelang emas. Karo jam tangan ning tak nggo nang sikil. Oh. Dadi ki men nek mlaku ki ya eling wektu ora mung ndelok tangan tok. Lah iya. Iki piyantune nang kene apa ora? Lah mbok. Aku ora nemeti kanan mburi. Ya. Alhamdulillah. Ya. Maksudnya mburi ki ngarep panggung nek cara aku kan penerima mburiku. Lah iya. Mas B, ya Bagong, Cucak, ya. Ki karyane Mas Dwi iki mau piyaine wis kondur. Ya. Lah iya to. Arep nembang apa? Wah, saka sing tuwa dhisik dhewe. Boleh ya. Iki wektune isih sore. Lagi iki gara-gara gasik. Lah iya. Setengah siji lekas gara-gara ora apa-apa. Lah iya. Lah iya. Pak Wahyudi jam 09.00 lekas gara-gara. Ya ta, Pul. Lah iya wong kuwi sing kulino ngetutke. Lah iya. Mas Juang heeh. Kae jam 10 lekas limbukan. Ya. Jam 12 tancep kayon. Lho kok geli semen. Jam 2 dhewe tancep kayone nganti sindane iki do wedi. Wedi sebabe. Lah karuane nek bubar iki jam 3, jam 4 kok mulih-mulih iki kendel ra wedi. Lah iya. Lah nek bubare jam 2 iki metu mbulak dhewe lah ya wedi. Ya. Mongko ya ngono kae lah. Ya. Lah iya. Saka kowe sik ren sing tuwa dhewe. Ya, aku ki seneng aku sing klasik-klasik. Lah iya, apa? Kutut manggung. Aku seneng kutut manggunge Bu Lia. Lah iya. Heeh, wah suarane elok tenan. Lah iya. Kaya swara anu piyantune wis sepuh ning suarane wis swara nom banget. Lah iya. Lah iya sing mantep. Sing jan wis ora ana tandinge. Ya aja ngono kuwi. Ora iki menurut aku ki mengidolakan Bulia. Lah iya. Heeh. Dene kowe ndek idola liyane ya monggo. Aku ngono ya wing sitok idola. Ya. Ya Bulia, bawa kutut manggung. Apa ya arep tobyoke Bulia? Wah, iki gare kutut manggung sing njaluk ki aku. Kuwi sing anu ya Bulia. Lah iya wis no, yo Bulia yo. Percaya aku nek pilihanmu ki apik. Lah iya. Pilihanku apik meneh. Oh. Ora sampe dibanding kowe. Wes ora. Wong ora wong omah ora. Oh. Sing ngedramanya. Lah komplit ngene iki. Ya. Sing anu sinden karo sing ndang Kakang Adi. Lah iya. Ngene iki. Ha. Bagone wis kimpul.
Juga iki men iso wis sepuh iki lho tulisane kok nek kon ngeluk wis ra iso ora di ngejane di dilaksanakke ya yo kuliah sindan-sindan kok aja nganti watuk. Iya. Megal watuk ora apa-apa. Iya. Ben modho aku. Lah iya. Heeh. Ya. Iki enak dalam kok ngetaske HP. Lah ya memecahkan rekor, memecahkan utas. Utas. Ya.
Aku kula gareng. Oh nggih. Sedherek rawuhipun Mas Gareng. Nggih, matur sembah nuwun. Sugeng. Ngaturi sugeng utuh iki gareng. Campur sari nganggo klinik-klinik. Lah iya, kaya nang taruh kan. Lah iya. Yo. Wah, kene Prabu Baladewa ngamuk lho. Oh nggih, sembah nuwun. Wah, ana pemasukan. Siap. Ya. Yo. Ngenteni napa? Ketipung kan ngendang ya ngono kuwi. Iya. Rekatak-rekatak.
Kang Mas Gareng. Yo. Gentenan kowe, Truk, nembang. Ngersake kowe njaluk apa? Yo. Iki aku ngene, iki aku njaluk sing tak tuding ora kena suwala, ora kena wel, ora kena wegah. Mas Rusbandi wis bener posisine ning kendang. Heeh, terus Pak Ulis maju, Mas Hani maju ketoprak. Ayo di ketoprake diserepeke yo Mas Rusbandi yo. Ana pinak sira gedene semene. Rae besok riyen yo rae. Iki kelakuane juga ora apa-apa. Ora aku ngene iki ya. Sing penting awake dhewe mendapatkan perhatian. Lah, Iki ora oleh tambang. amang sapa? Tambahan porsi. Oh. Sugeng dalu, sugeng enjang. Nggih, jenengan Pak Ulis. Iya. Balik dalu ngopo kan maju ini? Hah? Kon maju nopo? Sinten? Aku Lah kon ketoprakan kuwi. harus ketoprakan, tonile wis ditutup. Bukane. Punten tonile kabur katut angin. Lah boten enten niku murah. Nah, ngono tren dadi tetep ketok. Padake salon buka tutup, buka tutup. Karena ada salah. Tak nembang gawe nek ketoprakan gagal mental. Mental breakdown. Apa Kak Mas? Mbok menawi ngoten. Bener. Gerajakan Banyuwangi iki apik nek kelihatan banyak ya. Anu bae, tak bawa bae. Bawa napa? Wah, aku tak nyanyi laguan. Koleksine Ki Sutono. Apa niku ya? Pokoknya Dalina, yo. Ya, ya. Aku wani nunjuk aku ayo. Lulu lupat nem lu. Kula tak dolok. Kowe joget Kak Mas. Iki. Kira joget ape iki? So, iki kakak kelasku biyen nang SMKP. Nggih. Sing wani adol sajadah nggo tuku anggur merah yo iki. Keparat. Itu masalah. Nah, saiki dadi ketua DPC lho. Wah. Ning ndekno isih nganu, isih telaten ngrebak. Aku kan dari ngerebab diulang nek wong pirang-pirang. Ngerebabe ngadangi. Akhire ngerebab ngene. Sesuk idene niku ketahe rebab diganti gula. Lah. Kowe wis nyicil gondor hukume wis kandung ae to. Iki kan nyilek. Ora gawe wong omah. Ayo, kalian tahu ngetutke almarhume ya nanti ya. Ya. Alvan kan ngerbak sih. Ya saka vokal ora apa-apa. Ya. Thank you.
Ngono wae. Iki gentenan Mas Pintu saiki kudu bawa. Kudu bawa iki. Nek kula niku nek bawa napa? Ayo Mas Ela. Duit radine iki anak waduh sing ngrasake sesi Demang. Nah. Alkitabe ngendi? Oleh satu tulisan. Yo. Ngadeg Dri. Dri Mega. Ya, duet karo Mas Da. Hah? Non. Tuku mawon nggih. Lah gitu. Tuku mawon mesti penter. Mas Pinto iki kok ya kaku ta. Lemesno. Ah. Aku joget semur-mur yang saiki. Ya nang kene iki. Kenyataan iki. Joget semur-mur. Sesuk gek ngasto genti. Kalau tanggapane larang. Sing anu pada suka kabeh ya sing nabuhi. Yo. Nanunan Wiwitane waduh mati HP-ne. Kanderek sang pake Men diwangi karo Mega. Ya. Borongan malah. Lah, tur nyocoke cakepane. Nek priya bagus, iki patune cakepane nggo wong wedok. Nek priya bagus nggo wong lanang niku dadine anu. Waduh, mosok lanang lho lanang. Ya. Bagus kamola budaya. Ya ngono kuwi kaya aku nek ndelok wayang terus dikon ngadeg kae slagaku persis Mas Pintu. Neleng ewel iku ora gurmeng kaku.
sowan menyang kutha gedhe. Wah, magregel ya apike kamu. Selendang kuning kang saking ukir. Aku dhisik pertama latihan suluk ya ngoten niku. Iku sesuai aja. Lah, Aja. heeh. Bener. Ya. Suara Suara kurang permana Neng wasis umro. Panggil karo suara sobat. Nek kete kan apa dalan apa? Angungrung marang bendoro Tiasa lestyo Abiser. Incangake Ya dikancani Ruk Mas Juang ya. Ya iki joget maju gede. Ah, gede joget ora itu nembang joget. Disepati. Sepote sing apik-apik sing apa meden-meden iki. Yo. Ngombe sing. Perlu amunisi. Pokoke sing munggah para dalang. Wis munggah ke dalang-dalang. Aku seneng nek Mas Juang mayang. Yo jare bolong. Kak Isa nih lah ya Mas Dalang, berarti niki kula ganti juang tadi. Oh enggak tetep langsung. Monggo gayane nirokke aku ya aku cah cilik nirokke aku lho Pak Oh, jangan om. Wah, neng kene kan kon pidato. Dagel. Ayo dagel aku yo. Sini waune niki sak dalene. Dalene jenengan to Mas Dalang niki. Oke. Iki waune Kyai Karangsari mriki teng ya kula riyen. Oh. Nyanyi kali kula. Lah jenengan pinten nek astana mriki? 50 kula. Teng lah wah boten nyandak. Emang Yusuf mawon sing rada murah. Lucune dagel aku. Kowe nganu ya wae, tak rewangi rene kowe wis goblotan karo rokok-rokok ya. Lah niku 50 niku kalih kula cetke mbak. Ayangan kok sambatan. Kalih kula apa aspal kalih. Tuku jare. Monggo Mas Dani. Terus. Terus. Arep apa dhewe iki? Kesakane. Enggak. Bareng iso Mas. terus
bosen enak nek sesidunan Pak. Lah apa? Pun gaweane saking Lah apa pinter. sih? Yo, kalian ngetes kanca-kanca. Lah. Bociku mungkaraken boci Lanjut, oke. Lanjut, lagi. Kamu Pak ini kok. Kinutang-kutang rasa sebagai generasi muda menikah inudang-udang tansah bisa latih. Oke. Jadi kita harus bisa punya sikap melayani. Wah. Ngarbuka rasa sentrem angayomi nika badinipun mempunyai keterbukaan, mempunyai kejujuran. Nggih, ngoten niku. Guys, ora kepen EQ kula niku kepinter soalnya. Allah. Alah. Niki calon tane kula sithik. Balik lewat. Ya. Elok tem. Lah bom. Seneng. Adine joget ae Mas Pinto. Ben. Nonton golok ae ra apa-apa. Lumanem sih. Mandunge wis tumiyo samolane nansane bodo ora aku soyo agawe kelok
nyaneng Maluku. Luar biasa lan derek remen dene Mas Yusuf saged menawa saged pun tapi masyarakat awal kula kenal panjenengan kula boten pitados menawi panjenengan nika tasih lari SMP. Nggih. Kula kinten waune bocah bajang. Elek nek enggak. Nyoto lari kesih nyoto tasih dalan muda potensial mugi-mugi lestantun nanggen paduka nglestarekaken kabudayaan Jawi. Mripun kagungan pedalangan saged kajuwara misuwur saengga nambah rezeki kula. Ngaten nggih kasane ya. Dadi wis aduh jenengan rasa ngomong mboten tekan nek jenengan. Aku gandeng kene pidato wis. Nggih, ngaten nggih Dik iki wong Lah nanti Pak. wong nangsal apa kujiku kudangan tigang lagu Dik. Tigang lagu niku ndo kawis tigangan. Terus Oh, lah jadi carane nek kaya ngene iki berarti. Men gitu Mas Jarik Mas Dan. Sakne aku melas. Bayar niki pun siap-siap dosamu helm kabeh sira emosi. sebab emosi wis. Nggih, matur nuwun, nggih. Dalang 50 juta kok. Dari Ebola. Jangan secara ngecet. Aku kan dekku sing nyekel bojoku. Wis itu dana kenakalan, Pak. Wis kok nuwun. Nika off kamera nggih nika saweran meton nggih. Kek kepiye. Oke. Mas Dalang pamit napa? Dados tunggal nggih. Napa? Yo lek pamit aku sabane nang mburi nampul lek sesuk piye. Sesuk ya sesuk. Nggih. Gitu ngoten mawon. Nggih gitu dah. Itu saja. Sukses selalu buat Mas Dalang. Amin. Jenengan sukses kula ya unik. Kula pun boten Kerjane meneh. Dek Mega. Nggih. Aku lali mengke WA kula. Ngapa WA? Kompor judat. Demen ora mbok di Ono ya kaya ngono iki. enek gua aku gumun kok. Ya, wis mau sing deman wong pianu dirusak karo manusa iki. Iki jane melas karo jenengan kok. Lah apa? Lah ora tegel. Ora tegel. Heh? Matuk jenengan. Ya kan genteni majuan genteni. Genteni lewatuk kan. Ya. Luwe ya. Luwe becik patinan.
Oleh. Wis yo nomor tanah kae nang enak. Lah wong ya kepikiran kok. Kepikiran apa? Wis ide. Heh? Wis ide. Boyo sida.